apa ya niki nih, Mang? Maksudnya kejatuh titik selali. Iki nek ungkal. Berarti kan ya ungkal-ungkal. Waduh. Ganti ya lali nek jebulnya lho. Yo belajar ngepeni anake mara tuwa. Mumpung sik enom, bocah nyambut gawe. Ayo tak apa-apa. Sepenting kan halal. Penting kan usaha. Usaha itu tambahnya nanti penting. Aduh. Hasil kok penting. Wah. Isret ketok e. Kalau aku mending. Sajane aku wis waleh ngarit. Ngene Pak Lik kon ngedol ra gelem lho wedhuse. Kono penak ngedang-ngedol lah kuwi mekot ngorat ngat ra duwe apa-apa. Ya kaya wedhus dipenakne, diritne, dirabekne. Aku lho malah iso urung rabi. Weh. Apa? Kowe luwe. Iki ya, pakan. Mesti beri pakan awakmu. Tenang, sabar. Kaya kopet kek. Itu seperti biasa sak dodol-dodol suket. Ayo, biarin kaya kanggutku lho. Tinggal nyat-nyat iki. Durono ae. Pet. Ini dene suket lemu lho. Oi, Padang yo. woi, Pet. Beh, iki nyata bengak-bengok goblak-gablok iki. Ngomong iki penak gak iso to. Hei, wis to tenang. Ayo to melu aku dolan lho golek tobrut karo. Rumah samu dolan iki ndek duit to piye? Wong duwe tobrut iki nggak duit lho. Duit gampang kok enek rosokan didol. Gampang. Penggak ngare terus cukup kok wis seneni lekku engko. Ora. Potonganmu to ngomong ora. Wis to, gampang suket tak tukokne. Duit gua iki suket to kae. Kuwi suket. Minggu mau jipuk ora apa-apa to, ngene wong ora apa-apa. Iki lemah Gusti Allah iki. Ora apa-apa diriti. Jo, melu pokoke kowe penting melu aku. Kaimu ngomong penak, ceplas-ceplos wis sukete sapa masamu. Kuwi tak durane wong lho. Aku ge kuwi wong ora remuk aku kok. Manut awakmu. Wis to ora apa-apa. Iki lemah Gusti Allah diriti bebas. Wong kene sing nyekel aku lho. Sing nyekel. Piye? Ayo. Gah. Ora kere tos. Aku wis gepeki wong remuk, kowe ora tanggung jawab, aku tak golek kono ae. Tak kere. Sopo tak bisa iki? Wah, sodron iki marani sodron iki. Sik. Aduh. Drone.
Ning, tidak saudara ini cowok i bengok-bengok ra krungu. Kupingnya wis sempeli kapok. Sapa ta bengak-bengak mang grebek ki wong turu. Asal dindangi ra nang wonge. Sapa ta bengak-bengak mang. Iku sanane terutus terus guritan juga apa-apa. Dindangi ya. Iki to saudara ini renek iki. Jane ra nang menungso. Sapa sing bengak-bengak mang? Bisa ndene ngarep eh. Raimu tak terus? Karena kowe to tos, ngono ket mang meneng ae. Aku lho ket mong lo ning kene, nyapo dadak mau turun buritan. Aku iki ket mong ning kene, aku yo goleki kowe turun buritan kono mong ora enek kowe. Cowok lu budek, kuping kok sumpeli kapas sih. Jane nyapo to tos banyak belum golek aku iki. Bali ndek info. Mending enek tobrut iki, ayo golek tobrut iki. Alah raimu apa ndek duit arep golek tobrut iki. Gila, iki mikir ngebosi awakmu turah-turah engko gitu ku. Ini barang. Masuk ayo Nano. Ayo. Bewekinya apa tuh numpak isi tak putere. Sabar. Ngomong toh. Kancamu ora numpak gas ya to. Blok goblok aja dingu to. Kowe lho kok ero ndang numpak. Lah kok ndang numpak ngono. Ayo budal. Apa? Wis ta ayo budal. Cah enom ngaret ae arep dadi apa wae ora sukses-sukses. Oh, mangkremu. Lah kowe ngono iki dadi apa? Wirawiri iki. Ngrugekne ngregeti masyarakat iki gimana? Aku iki gagal ora kaya awakmu ngaret ae apa wae iki enom ra gagal blas. Oh, cah duwobol. Terusno le. Ngapa to medhok iki? Nih sumak gawa mau lho. Ya aja ning kene tau sungkan karo wong liwati. Lah terus Dhuwur kono lho. wis ning dhuwur kono. Iya no, Wis ayo. ayo. Wah, kayangan metu golek suket tak ipit ta. Pelantrang-pelantrang sak pondong karo ngentuk iki piye iki kok soren. Yangel men. Wah, ngira gek dhuwur kono ki entuk-entuk iki kok. Kanekat munggah. Wis lah sore.
Ning kene iki. Yo ning kene iki ngomong piyok ngene. Oke, yo ning kono ae, rasa dodo. Wis kene. Ndi barane mau? Iki lho. Kene. Beh, sik to. Beh, nyapu tejane iki. Beh. Gelasé karo tambule ora enek lho gelasé yo. Sembarang, wis ayo budal aja kesuwen. Sik to tak delekne sik. Oh, budal. Yo. Tarik. Kok lagi? Kowe blok. Halah samene paling wis to wedhus sitok ae. Jadi kesel ngata ipit teh. Irari go banyu, ngelak iki. Terus saya go banyu. Itu ya perlu wali, ya sak cepakne lho sakjane. Wis nek yahene rong suket. Wis suwore men wengi lho. Apa iki? Ya kebetulan men pas ngelang-ngelang karo banyu entuk rezeki nemu banyu. Banyu apa ya kok enak men nih? Kayak enak sanes-sanese apa ya? Pahit-pahite ngono. Entekne. Beh, golek nganu yo ora oleh ya. Lah iya. Golek nganu dikok dombe dhewe ngono langsung ae ya ora apa ya. Barang manut aku. Wis glogok iya. Loh, entek Drun. Piye wi? Lah. Deloken kuwi. Jelas diombe kopet iki meng. Beh, ngongko ning kene nang nggo. Beh, jelas nyusah nek kancane tok iki. Beh. Kulira. Jelas nyusahne iki. Nek ora turu iki masa arep turu kene. Lah iya. Jo, Wes tak nganu ya. Tak nepakne pedang kok ngaten rono. Iya siap. Wes ndang-ndangno kene. Cek tos supete iki. Beh, barang. Iya. Roll action. Coba balik. Roll action. Roll action. Terus no le. Kan ding.